Ya, ngenteni ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh nang channelku, channel Istingana. Video siki aku garap mangan sabun sing siki lagi viral-viral kae, sing ibu-ibu viral kae sing jarene nyidam, nyidame tapi mangan sabun. Aneh ya. Uang nyidam kok nyidapnya mangan sabun sih, nu kepriwe le mikir. Nek dipikir secara logika ya kayak nu ora masuk akal lah nyidam nyidame mangan sabun. Nang bojone apa ora diomongi ya, aja mangan sabun wong gemeteng endane mangan sabun ya. Ora main mbok nang kesehatan lah ya. Yang sabun nek dipikir secara logika ya wong gunane nggo adus masa ya nggo dipangan. Kan untuk panganan mbok sedurunge aku nyicipi sabun ki rasane kaya ngapa ajak lalen ku sekabiane bae subscribe channelku pokoke subscribe subscribe gratis orang bayar tenang bae orang bayar apa mana sih minat tau nonton videoku pokoknya aku kudu di subscribe dan aku lebih seneng gawe videone bisa ngupload videone amben dina pokoke tanpa dukungan kalian ya aku ras semangat lah pokoke gawe videone. Oke, siki aku garap nyicipi sabunnya kayak rasanya apa nyong kayak berhubung nyong duwe sabunnya sabun gift ya sabunnya nyong duwe sabun gift ya nyong kap nyicipi sabun gift lah kayak rasa rasa pepaya sabunnya jauh tak buka kayak apa rasanya katak cicipi oke lu kayak gini kok dipangan gitu nih nunggu atis kayak gue kosokan kayak kena nih gue kosokan lu kok dipangan sih. Ambune tok ya ya ambune teh ya enak wong rasa gandul lah rasa pepaya ya enak siki aku kerap nyicipi kayak ngapa rasane dia ngenteni ya nyong ngenteni nyong nyicipi ge ya ora mungkin lah nyong ora mungkin nyicipi wong ke udu panganan ke mah kanggone nggo sabunan nggo kosokan men resik awake men wangi awake yo ora mungkin lah nyong mangan kiye wis kabehane nggo bocah cilik sing dalam video kiye mbok cilik mbok dewasa mbok tua remaja ini kaki-kaki nek dalam videoku kiye ya pokoke video kiye nggo peringatan lah nggo sekabehane aja tukang mangani sabun ae ke lah ki sabun ki kanggone nggo adus men awake resik men awake wangi pokoke yo ora sehat lah mangan sabun kayak gini mengandung apa gitu pokoke ya anak pengawet lah anak apa nih kipu oke nang kene ya anak lah gue tulisane tak wanti-wanti pokoknya aja ngantekan mangan sabun apa maning nyicip-nyicipi kayak pokoknya berbahaya apa maning yang ngowong hamil ya mesti saking bahayane lah ya wis sekian video aku kali ini dan nanti bye video-video aku selanjutnya dan see you ketemu maning nang video aku selanjutnya.